joget kok iso kram. Yayi Panji Daya. Apa Kakang? Lanang to itu. Lanang. Apa Kakang Panji Bancak? Ya. Yayi. Apa? Kosek. Wong iki apa kok? Yayi Panji Bancak Daya. Apa Kakang? Iki ana apa Yayi? Kakang, Iya, ora apa-apa. Ora apa-apa, ora nyapa-nyapane. ya negara tentrem Praja Jenggala wis ora enek huru-hara maneh. Mergo ratune wis kepilih kalau pakile ratu wis kepilih ngono lho. Aku ora kedawan lali aku. Memang ora maca naskahe lho. Aku maca tapi kata-katane lho. Lah kata-katane ya diapalne. Kalau kata-kata itu penting mana kata-katane gak cocok aku. Kakean kata-kata. Yayi Panji Daya Yayi. Apa Kakang? Kakang. Lah kumo apa? Kakang. Halo. Yayi Panji Daya Yayi. Apa? Action aku bisa kok action. Bisa jadi artis ora? Kenapa? Gue nganggap dhewe. Iya, pamane aku sing ikut Yayi Panji Daya. Lah opo to Kakang? Jadi ekspresi kita itu supaya dilihat dari sana itu kelihatan jadi malah negeri. opo. Kita itu ketoprak menyongsong Indonesia baru supaya kelihatan penampilannya bagaimana gitu ekspresi wajahnya. Yayi Panji Daya Yayi. Opo Kakang? Kepiye pawartane Praja Jenggala? Yayi. Opo kabeh padha tentrem? Aku di karo kancane dhewe kok wedi. Aku rumah aku kaya penjamak. Kowe saiki aku sing dadi kowe. Aku sing dadi doyoke. Untune kaya gaplek njang dulu. Njang kowe. Yayi ning aku Yayi rada maju. Lah emang Kok berarti nyunggi apa kejane kowe? abot ora ora. Gak nyapot. Wong orang ini ya lucu lho. Ben ketok koprake goblok. Mangan nek muni ngene. Piye? Tapi lo bagian nggak kasih tai lalat. Wah, nggak usah ini udah ada tai kucing. Nah, kowe sing dadi doyoke. Rancake. Kakang Yayi. Yayi Panji Tengkorak. Kaya wong pilek. Awake dhewe dina iki diutus Rama Prabu Amiluhur. Isido apa ora? Ya sida pokoke wonge ra wis ngerti nek aku Bancak awakmu Daya. Tugas kita hari ini ya dak? Iya. Mengingatkan Panji Asmara Bangun. Ya. Kowe ngerti? Ora. Kowe ra maca naskahe kowe. Lah mulane aku ora ngerti. Di dalam cerita ini. Iya. Sebab Asmara Bangun, wah kancane teles. Ngomong saya wis langsung ramas. Asmara Bangun itu wis dijodohke. Kowe ngerti dawuhe Rama Amiluhur para pinisepuh ing Jenggala? Pancen gawe Romo Amir Mahmud supaya Amiluhur. Dawuhe Rama Amiluhur dawuhake. iya.
babone tanah Jawa. Ya iso ngendhek kok. Babon banget. Tekse sing bisa ngandhut wahyuning Gusti, wiji sejati sing besok ngeratoni tanah Jawa. Kuwi ora liya, Asmara Bangun kudu dhaup karo Galuh Candrakirana. Kaya wis jodone Kakang. Yayi, Kakang. Kakang. Lah, ya Kakang ya Yayi. Ya sembarang lah. Kuwi wis dadi jodone mongko kowe ngerti. Wis pirang pisowanan Asmara Bangun ora sowan marang ngersane Rama Prabu Aminuwur. Mongkok. Mongko. Mongkok kuwi mongkok. Kamangka. Oh, mongkok. Nah, kamangka dina iki awake dhewe didhawuhi ditugaskan sama Rama supaya ngelekake Asmara Bangun aja gandrung karo putri kepatihan anake Paman Patih Kudana Susila. Alah, anake anak sing memper. Alah. Cah loro kae lho ngesti karo Apa? apa piye ta? Alah. Anake Patih Kudana Karsa cah loro ngesti karo ngreni. Alah. Kowe wis ro ta? Wis ro. Lah ya jelas urung to. Engkel to. Mlebu ing layang kabar terbitan Jenggala. Heeh. Kuwi Anu mlebu Madiun Pos kuwi. ha, para kuli disket kuwi, kuli tinta kuwi nulis menawa ayune ngreni karo Ngesti iki ngampe iso milut. Artinya tegese iso gawe Asmara Bangun ki betah ning kepatihan. Kalau nggak salah itu furornya Merdeka itu. Lah dina iki kesalahane Kudana Warsa ning kene. Apa? Berarti dhek pengen merong kampuh Jingga ngurungi Asmara Bangun supaya anake ben dipek bojo ratu besok. Ah, kiai iso niteni kowe kuwi jelas biyen bekase panjang. Kok iso panjang? Angger ngomong kok mesti ngene, Ngomong ki nek gak nganggo ngene ora penak aku. Ngomong ya. Serawean. Ora usah serawean, sing dirungokne atau yang didengarkan itu kan modulasinya. Ya, lah kowe ngertenono. Mergo Asmara Bangun wis pirang-pirang dina ki dheweke sok ning anu kepatihan ki. Asmara Bangun ketone nek ditutur anu ora kok gugu apa dawuhe wong tuwa. Kowe iki kena telek apa? Piye? Kok iso kaya Aku ngomong nek ra obah ora kepenak. liyane tangan aja obah, sikil aja gerak, lainnya. Yayi Panji Jaya. Wis pirang-pirang dina kowe karo aku ditugaske karo Kanjeng Rama supaya ngelingake Asmara Bangun. Wis wayahe iki manuke nglolo. Piye? Ah, sedih tak suwai ra itu. Piye? Ngomongnya semua enggak usah gerak. Yayi. Pekarane iki dina Asmara Bangun iki ana kepatihan iki Kulino ge ndelok ndok. Kelok. Katone Paman Patih Kudana Warsa karo Nyai Patih. Kowe kuduan ngeleke. Yen ora wani ngeleke perkara iki percuma kowe dadi putrane Rama. Lah anak wis pandhita. Basahan baca. Wonten pigatos menapa nggih? Nuwun sewu. Kok sarimbitan kalian Nyai Patih saking tindak pundi? Oh, kuwi gak anake ta? Pripun kok iki garwane iki? Iki nek anake. Bengi iki dadi bojoku. Nuwun sewu, panjenengan tindak saking pundi niku wau? Ngaten lho, Nak Mas. Nggih. Kula menika wau kalian Kanjeng Bibi menika nembe mawon dipun timbali kalian Kanjeng. Ngersanipun Rama Minuhun. Ngersa dalem. Ngadukanan dening ngersa dalem ing Jenggala. Jenggala. Nggih.
ing pangandikanipun ngersa dalem kula menika dipun dakwa ngingah sawung. Ya. Kowe iki ngopo? Allah kuwi serat slupe. Dianggep ngingu jago. Jago Nggih. wonten ing dalem kapatian. Nah, niki ngaten. Paman Patih Kudana Warsa kalian Nyai Patih. Kula kalian si lekok mangserat niki. Ora sampe mangkrat ya cemet ngono. Kalian kadang kula Dayak menika merepeki kepanggihan wonten regal kepatihan menika badhe matur. Kula dipun tugasaken Rama ngendikane Asmara bangun saben dinten cumandhok wonten kepatihan. Napa saestu? Menika dapur kelersan. Urusan Aku orangnya sing ngurus. perkara gawe Rama iki lho. Lah ki terus piye? Bokso. Lajeng kepripun? Kepripun apane? Kedadosan kados mekaten penyen tumindak kan. Piye kan? Terus aku wis ngomong lho. Piye? Aku sing ora iso kata-katane. Menawi Asmara bangun katon mriki panjenenganipun damel kalian Rama miluhur ngurungi jago nggih kadang kula Asmara bangun Nggih, leres. ngendikanipun sinisian kalian Anggreni kalian Angesti. Leres. Nah niki Wonten menapa? teges panjenengan dinten samangke kepengin sanget duwe mantu Pangeran Pati. Anake wedok Ngesti karo Ngreni disoroh-sorohake supaya Minta perlindungan. Aku basah lho. Ngomongnya laneng speaker ini loh. pripun menika Gusti Pati. Ngaten anak Mas Panji Gancak lan Panji. Apa cedak-cedak? Cedak apa? Panjenengan saged ngendika ingkang kados mengaten liripun kados pundi? Lah menika Asmara bangun omong bendina kok seneng karo anake payu ndelok. Anakmu elek payu. Sampean kok Iya. Ya, duwe tumindak kang kaya mangkono, kok kaya ayu-ayu anakmu. Anak kula niku nggih pancen ayu lho. Ya durung karuan aku wis tau maca. Ah, Gak salah nang memorandum mbombo kae. dipun nang Bocah elek. Kaya untune sak genteng-genteng. wasipun Mbak. Paman Patih Kudana Warsa kalian Nyai Patih. Asmara bangun kedah netepi wajib sowan praja kedah dipun pisahaken kalian Ngreni Ngesti. Anak Mas Gancak lan anak Mas Panji. Nggih. Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nggih. Kula ugi sampun nglampahi dados larinek. Kula menika gadah griya dipun tamoni. Nggih. Lajeng tamunipun menika anak Angger Panji Asmara. Wis kaya adikmu kuwi. Ngapa? Ngapa bocah enom ya pencanom bener Pak. Nah. Leres. Iki lho bola ndi? Aku bola dewa. Kowe iki kudu iso ngelekake Paman Kudana Warsa kuwi. Nggih, sampeyan nek kudu iso ngelekake anak-anake aja kok terus tumindake kaya Lajeng kados pundi anggen ngelekaken. pamane bertanggal. Kentekan swara. Omong calon. Kedah dipun emutaken kudu pisah antaraning Ngreni karo Panji Asmara bangun. Omong. Omong. Sejatosipun tiyang sepakat sepakat nuwun sewu menika kok kula nyalahaken yen mboten nanging ingkang lepat nggih menyang kalih. Sebab anak menika napa jan tiyang sepakat yang lampung gawe saya Wis. Omongane tek lho. Pun. Ngreni mesti kudu pisah. Sampun makaping-kaping kula matur. Panjenengan mboten saged misahaken kula aturaken wonten praja. Ya menika Kula menika sampun makaping-kaping anggen kula nyebutaken.
pun putra-putra kekalih menika ingkang matus. Tibake putrane kalih niki. Nggih. Awan nggih. Aku njaluk banyu aku. Apa jalan banyu? Nyapa? Nyak jere elek. Aku lah ngatasi aku jere elek. Aku kudu sembako. Jere elek. Umpama. Lah nek iki ya ora masalah. Ingkang agemanipun warni biru. Nggih. Menika sinten? Ingkang menika sinten? Ingkang menika ngreni, ingkang menika Angesti. Dan iki Kula nggih ngrem. ngren apa? Ngremuk. Ngremu. Nek iki ndoke akeh. Apa pun ngerti sampean kalih Lah kula. pokoke potongan ngene-ngene iku kakok. Paman Patih Gudono Warsa. Kados pundi? Putranipun nuwun sewu. Panjenipun Sulistya ing warna. Ning kalenggahan punika kedah dipun pisahaken. Monggo. Bab pisahipun ngreni ngesti kalian Panjasmara bangun kula pasrahaken wonten Bidena. Kula aturi Kendra Saptami. Nggih. Kula badhe ngendikani kalian putra. Oh ngaten. Ah, sumanggi. Kok sumandi? Monggo. Semanggi. Monggo. Sapa jenenge? Angres. Angan Resti. Anake dhewe lali. Lah wong aku mau Pengenalan apa kowe? Iki kleru yo ben wong duwe akeh meneng wae. Sekali-sekali tak ngelokne ning kene. Rama bakal takon. Apa sliramu saklorone iki wis padha nuwahke rasa katresnan karo anak nggir Panji Asmara? Iki lair patos kula menika tresna ngersanipun Kang Mas Panji Asmara bangun Romo. Wis tresno tenan. Lah kowe piye, Min? Oh ya tresno. Komen Ya jarine Jasmine. Oh sapa? Angres. Oh Angresti. Kowe uga tresno. Saya juga. Yo saya juga tresna. Iki rasa cinta gitu. Dengan Kakak Mas Panji Asmara bangun juga cinta. Iki laire ning Semarang. Kita iki ning Saudi Arabia. Kok to? Aku dhewe ya ngrungokke nek cuma ora kok nyalahke. Paling iki aku. Paling Paman Gudono Paman. Ya pamane apa gak paklik. Ya. Aku ora kok belani ora. Nek bocah iki mung wis semanget tresno karo Nah, Asmara Tani. Bangun, bangun ora tangi ya. Ya. Nah, itulah bocah loro iki ya bocah wis payahe ngabar. Monggo. nggih. Pun Rama duwe kekudangan. Apa jeneng sira kuwi ya tegel. Yen kamuktenmu kuwi ancik-ancik. Wis kowe nggo ngisor enek sing ngalok. Nggih. Lah kek patihe nggawa kucing jenenge. Ah, kucing-kucinge butute nang mburi. Lah we, kene ada buntut kok. Yen to jeneng sira kuwi engko nyumurupi Kanjeng Rama lan ibumu dadi pangewan-ewaning ana ing Praja Jenggala. Dadi kamuktenmu ancik-ancik ana bangkene Kanjeng Ramamu lan Kanjeng Ibu. Mbok saiki derek. Mbok saiki nderek pirsane Kanjeng Rama ora susah diterusake anggonmu nuwake rasa katresnan marang anak nggir Panjasmara. Nanging kemawon Romo. Heeh. Ing patos menika tresna kula sampun boten ingkang gambaraken man. Kula boten purun dipun pisahaken Romo. Pundi menika ramane? Lah kamu gimana? Reni Juga nggak mau putus sama. Nggak mau. Lah kamu gimana, Genduk? Habis gimana sih aku selalu dikit nyamuk? Ya, guyu boe. Monggo, kula pasrahaken panjenengan. Monggo temu ndi? Lah monggo temande ta. Ngene nggih.
yen pancen kowe ora gelem ngrungokake pangandikane Kanjeng Rama, apa kuwi pancen sega mateni marang kowe cak bocah sak klorone. Sampun samane Gusti Paten. Pateni ae nek ora kena pisah. aja. Tinimbang aku dadi pangewan-ewan ana ing Jenggala, luwih apik aku ra kagungan putra kowe sak klorone. Panjenengan wonten menapa paman kok lajeng badhe merjaya kaliyan kang putra piyambak menika kados pundi? lha pikirane ngopo to, Sleng? Kula menika namung badhe nyuwun dawuh panjenengan kok mentala badhe mejahi kaliyan Macane ora perlu muncal gogore lho. lah menika Lah tak paten-paten ngono kuwi anakku dhewe. Masih anak oh kene bocah kaya ngene iki mbok patene aku ora nrimake ya. Sebab Iki dadi apa? Iki dadi apa? Agak bingung. Iki ngapa to sleng. Nyapa. nyuwun pangapunten paman Udana Warsa sekalian Bibi wonten menapa panjenengan kok lajeng badhe merjaya kang putra piyambak menika wonten perkawis menapa? ngati menawi kula menika kedah dipun hukum gantung kalian garwa kula. Dados pangewan-ewanipun sedaya para kawula ing Jenggala. Ngantek Ana kados pundi? Apa? Ngantek dihukum gantung aku nang isore. Terus apa? Jelas tahu dong. Ini apa tuh sleng? Wow. Yajimu Panjaskara bangun. Lewat danane wis sleng to. Ngene to Kakang mbok iya rada sabar. Ora kok sabar ngono lah nek wis kene keadaan koyo ngene iki ndang ngambil kesimpulan kok ya. Jika kesimpulan ora sajake kok kowe rada karo aku ora seneng ki. Ora seneng. Lah mestine lho iki sapa ditepungke. Ora kok terus ya ngono. Kowe pengen tepung karo Kyai loro. Ora usah, kudu pisah. Tegas. Kudu pisah kowe. Sampun ape mah. Kakang bancak kelawan Kakang. Perkara bab pisah aku kelawan putri loro iki ketemu Keri. Iya. Ning bab perkara iki aku arep matur karo paman. Monggo. Mekaten paman. Perkawis menika kula ingkang tanggung jawab.